Gitu. Gitu. Taju. Sorak rame gemara kredaning prawadya bala. Daling prawadya
basno. Modar kalah kowe. Ajur aja. Musuh kok karo ucil. Musuh karo ucil. Ucil iki sehat dan sejahtera. Ah. Sagana kowe. Oh, Musuh sehat dan sejahtera. Lah kowe digriken ngono kowe sapa? Ini tahan corona, Semangat. tahan COVID-19. Tahan kopi 19. Kopi ya. Aku wis ditumpahi nggo salto. Lah mbok ploro guncal ngene kok iso. Sing mancal iki sapa? Hei, mancal iki sapa? Aku sak kancaku. Ya wis, ya wis. Aja di. Aku siji tok. Di waras. Kowe lagi iku ya. Ah. Nggo sak. Hei! Hei! Soal mancal aku. Aku. Anakku sing maju. Siji loro telu papat lima. Senajan aku cilik, ora bakal mundur. Siji loro telu papat lima enam. Loh, Lima. lima. Lah ra sekolah kok. 5. Ya, hei. Maju bareng iki lho. Piye? Oke. Allah. Oke. Aja trimo kroyokan. Siji loro maju bareng. Aku ora bakal mundur sak jangkar. Siji loro sik. Loro maju bareng. Kanan lo. Aku ora gelem piye kok lha kene ketatap jedok ngono. Wah, ra sumbut. Wong 150 tok. Mati. Siapa sih mati? Lagi kowe kok dipancang. Hei! Jangan kamu sapa? Saru. Masa saru? Iku wong tua. Lho saiki
ditantang kowe. Ditantang. Emosi. Emosi banget. Atimu emosi. Lara. Kuciwa. Coba ini lho emosi. Aja ini. Bocah iki kadung emosi. Lha apa lentang kadung emosi kenal. Wani we. Aja nomor 1. Eh, Telu maju bareng. wani tenan ta ora? Wahpi ketoprak re wahpi. Ketoprak tenan. Asem ae. Lah kono wahpi. Maksudnya gumun karo kowe. Gumun. Karepmu piye? Ayo lepoken. Apa? Waduh. Enek tumane. Masa? Tumoy. Ora. Ora. Apa? Pinjal ngene kok. Ora pinjal iki kok. Apa sih? Ora Nek kok sono pinjale. Apa sih? Gurem. Ngene gurem iki apa? Apa? Semut iki. Waduh. Tutu tumo. Apa? Tutu semut. Apa? Tutu pinjal. Apa? Wong celeng ngene kok. Saya kok brengos. Lah kok pinjal kok nang brengos. Celeng iki gedhi. Lah kok masane brengos? Jangan arep pitik nang tindine kene. Tangan lho, Jo. Tangan dulu. Oke. Pemanasan. Mbak sapa? Mbak Mus. Yo. Guyu kowe. Pelekno wong kowe. Aja trimo kowe. Coba. Saya mengkere kok ngene. Mengkere kabeh. Kowe Sing gerik milih. Sing cilik. lambene coplok. Iki roh iki lho. Ya Bintang Jawa Timur. Timur sapa? Bintang Jawa Timur. Selesai. Aku sih. Bintang tamu Jawa Timur. Inilah dia. Sodik Monata. Aja kuman. Kayak bintang artis ke Jawa Timur. Aku yuk bintang tamu artis Jawa Timur. Ngawi punya. Siapa? Inilah Deni Caknan. Lost Doll. Bonceng. Blok iku kono wedok iku lanang blok goblok. Deni Caknan no wedok koplak kowe. Deni Caknan no wedok. Lagune sing piye lagune? Lost Doll ndang lanjut lemu. Blus-blusan. WhatsAppan. Besar. Makan rasa pecicical. Ayo nih sih. Buat gawe nyanyi. Buat gawe nyanyi. Ayo serabut dulu besar. Tenangan kok. Sodik modal.
Ijen mau dijen. Senggel. Mani tok. Nek trimo kowe aku ora bakal mubun, hei. Idum ting idum. Dule. Ibu aku muntrat dhewe. Yakin muntrat pakai rambut. Apa bersih? Mani. Dijopo. Birunya cinta. Ada cek. Kok ketok. Ada. Kataku dhewe. Katamu cilik. Ada apa? Demurah.
Sugeng seminggu patut serah dipikul paman. Yen pancen kowe ngono kejaluk. Ora turutin paman. Ayo, jajal. Wah, Pak. Hei. Pancen Prajurit Bali ora wis. Ajeng koyo semono bau bis. Weh. Saja ngaji Wijaya kok, nggih. Ora dadi. Woi, Ora dadi. goblok. Aku malah. Ngajak kepiye? Siji ra siji kalau tanggung papan kene setara. Ibu Brat, yo. Ngerti yo. Aji Kawijayan. Kudu mung kuwi. Yen pancen kowe bisa kembali Aji Kawijayan. Apa manungkul karo kowe? Untuk papan kene potong wae. Dadi jalan kowe yo. Yo, yo. Apa? Aku awan sasaran. Halo coy. Lang desa karo lang kota. Aku sing desa kowe. Sing kota. Wis ngene ampian aten. Nggih. Kowe tak jak budal nang gone Majapahit, mateni wong Majapahit kabeh. Matane wong Majapahit. Iya. Alam moh aku ora wani. Wani ngono. Aku sing perang. Ono
Melangi. Kita tupai. Matu bayi. Ya. Wala ko enak. Uy. Elan lu.